Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi iki aku ceritane lagi teko, bos. Lagi tak konten yang gini iki. Nah, enek Mbah Yat. Ini gendengan kulon waduh. Pinggir alas, bos. No, pinggir alas. Wes, Bi. Oh iya, Bung. Ini ki pira? Iki 40. Lha nang sesuk yo. Aku lagi tak konten yuku. Gak tau konten yang kene lho Yulas. Iki tak konten yang kene. Ono, bos. Jadi iki nek Mas Surat Prai aku mandek kene, bos. Tapi nek Mas Surat Nyang aku gak mandek neng kene. Soal iki ngiralah jujukan iki. Nah, kan bakal sayur 2. Jadi punya lokasi di Dewi, bos. Gak sida wong mbok bali akon dhewe yo karo Pak Amin yo moh. Enggak anu, merokane misah. Yo. Banteng kian sing golek banteng ora? Banteng gak aku wis sepuh. Gak ketoke nek kene iki. Nek bantenge karo anakku ngedono ngono lho. Berarti kan aman aku gak adono pindang. Tak ampun gak gawe. Iya lah gak padha seneng bandeng iki pindang. Oh, alah tuku sak besek nek nek kanggo rong dina. Lho lho. Lah Mas Tres nanti main kuntang ya? Mas Tres. Ora ndek pindrak pasar malam. Delok jaranan ah? Heeh. Kok ndek sing pakne karo nang Slamet nek tekan bagian njani montor gak dipakir no. Wong tut bareng di pengen delok. Aku dijak delok aku emoh aku. Sing kane ya buat apa sih? Tempe terane. Mas. Enggak aja lah. Jauh isuk ya. Oke. Ya, wis teko desa, Bos. Wis mandek ping pira nggih, ping 3. Oke, baik. Singenge orang jujur jam piro tadi? Heh? Ya singenge karo jujur jam piro? Ya karipan berdelok jaranan iki ketoke. Iya. Iki karipan iki. Ini kok sing minum to? Delok jaranan. Kamu makan ora tapi? Mekan kabeh. Tadi cari Oke, baik didukno. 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 sayur. Nyah. Bubur, Bos. Bubur. Apa? Dina. Kalau lagi. Itu. Karipan delok jaranan ah. Wah, enggak monggo. Bos dasaran kene, Bos. Dasaran kene. Lemot. Apa? Ping. Apa ngerape tuwak yang ngono kuwi? Tak gerak mati gak nyesel. Itu nanti duduk nafas. Penting apa sih aku? Apa dah? Penting ngomong selok. Bu. Jadi uang kok. Hei. Hei.
Apa payek? Payek. Untukmu gigis no. Bos. Itu no. Nah, oke bos. Botok yang botok barang mateng ya neng, barang tah ya neng. Pesenamu ra neng. Kowe ndi pesen sego kuning kok. Ora nek bos bakole anu. Dandange kobong. Ya dandange kobong ya ora mateng kok nggih masak sego kuning. Apa cak? Nasi bong lho ya ora kena. Ora kena. Dandange jebol. Habis kali sini. Habis. Anu pas. Lu mau gawayan. Bumi nek nang kidulan gawayang wong apa-apa tukul. Maaf pesan. Yo liki lan tambang. Semangka licik. Mongko masih. Ning kono nggih. Kelaparan karo meni. Nah, kan iki Mas ayo 8.000 Mbak. Iya dikorting kok dikorting nek akeh. Pone dijiko kabeh wi malah kortingane malah akeh wi. Wis to, ndang. Ya Del. Jeruan kata wong. Silet ya nang ya. Silet eneng, silete sing bakule ya eneng. 8.000. Lah ganti gotong amat. Menak jan isen no. Awas. Nah, lombok mahal ya. Kilo 2.000-an. Lombok mahal. Anu biu lombok. Waya digotong ya menak to. Wayahe nggowo Nggowo papat lho. nggowo ndo. Oh, ala wong koplak ngono sing duwe. Wi pegawe ana ondo menak. Wi ondo wi dipikul wong loro wi kuwate 6. Lah kok tanya ya wong anu Dika. Wah, ya dipikul teko kono lho, Bos. Sayang sesuk ya, tak gawane gede ngono ae. Andres. Sesuk ya. Tiga-tiga. Apa? Ya? Kau tebas nang Apa? Apa? Oh, Diki. Nah, bakulnya gambar wae bakul udah meriah po. Rasa kentang. Nah, Bos. Ada, ning kono ae po. Iki lho, awar tomat lho lho sayang. Lho iya to, tak sayang kabeh ki. Ojo, pengen kru kaya lali aku lek ketawa. Ki silet sing ditawakno. Silet apa? Silet pitik. Nah, silet tempo. Lo tambang sih, Pak. Iki sapa? Awake dhewe. Oh, cuma tambang. Oke. Panggang 3 wi pesanan. Bos panggang bos, kilo panggang. Ki aku nek enek sing pesen panggang ya iso ngladeni. Niki bos. Loh. Urip ya pitik urip ya iso ngladeni, pitik dadi panggang ya iso ngladeni, wis sembarang apa tak ladeni bos ki. Penting baku. Halo. Onde-onde isine kacang, lambin dumble kecepet lawan. Kemangi ini sewaker-seker wik kemangi. Sewaker tenan po. Kandhani kok. Karo wong ngene seger kemangine. 2.000 nek sing campur ijo 2.000 wae ngono. Murah-murane. Gak salah larang-larang. Wong karo batahe ndak. 7.000. Tekal puri lho. Iki brengkes wi. Iki bras. Ki utri. Iya ya. Utri. Putri. Brengkes wong. Bagus. Utri.
Kowe kok gelut kowe karo Dila kowe kok. Eneng po iki apa tak tonton tombong po? Dapat ya eneng sayang. Semangka satu. Satu bos. Nah. Kalau ngusung espes kalau gue munggah rono kok. Ada pol bos. Nyekat Mas Wan ya. Penyegat nyegat bakal satu nih ya sayang. Mungkin jaluk apa toh? Put. Lebih gak bagian. Lah. Walah gak bagian semongkok bos, mongkone nah gori saithik ya. Napa? Esuk ini wis dikepung wong ayu-ayu. Nanti pikiran radem. Mas mungkin tangi dah. Mas mungkin tangi. Golek. Golek pitik. Bakal pitik ya Mas lagi. Bakal pitik ya. Pitik harga apa? Ati boleh. Apa bangun? Arep bangun apa? Gana kadang Masmu. Di kayak kandang iki Masmu. Kandang guri. Karo gana kamar kowe? Lah apa wis duwe pacar di ana kamar? Alah wis wi. Ini pas rame bos. Oke. Jadi kita wis mondak-mandek peng 3 bos, peng 3. Kan kok kene. Wis lho. Jadi njaluk dawet kas to. Oh wis. Nah. Jadi aku dengi gak konten bos tuh. Dengi nang mbahon ya nih. Mbahon bupati kebon bos kata konten. Ngono. Oke, jadi ngono bos. Pokoknya terima kasih untuk asen pagi ini. Pokoknya selamat beraktivitas. Semoga panjenengan kerja diberi kelancaran oleh bitokeh oleh bos. Oke, pokoknya terima kasih. Itu video berikutnya. Jadi tetap asal salam sehat bos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.